Kami dipanggil buat cintaku di sini. Dipanggil cintaku mau gak say? Izin. Asoy. Yuk, selamat malam. Hey. Kesel. Aku liku. Iya wes. Gak apa aku kalah weh. Ora itu. Ada John kalau makan bareng Cili. Pancene bener omongnya. Siapa? Omongnya wah gak entuk wi Mas, gak entuk saru ning kene ta. Cek lebaran loh Mas. Heeh, gak Dia entuk lebaran. ngomong mana Mas. Ngomongnya sih MC ning ngomong apa mau areke ngomong apa ta? Ngomong apa mau Mas? Ngomong apa? Ngomong apa? So ditapoki, apa gue lambe wani ra? Remok kabeh dadi bojomu. Dendinane mbok keplaki mbok lamongi. Mbok sunduki. Dansan kake yang cewek, dadi wong wedok. Aja cerewet. Karo wong lanang. Iya mesti ae. Ora mbok openi, ora mbok belanjani. Enggak kok kene. Wani lagi Mas, kudu tanggung jawab. Yang sayang endang Mas, cokor tangan. Aku ora tau moro tangan, Nduk. Morone lainnya. Seksi lo. Lah iya, ora tau tangan. Melarat jalan timbang beton tak openi. Obong ini sekurang. Kelana nomor 1, mergawe nomor 50. Mangan sandal kunyah. Ora doyan. Nganggur tahun-tahun ramelok kendang. Sing gak teko dapurmu. Aku wis ora kuat cepet golekno surat. Ndang dipegat. Pegat ae ta. Ojo nekat, Ya, Dik. Ojo njaluk pegat. Apa? Sebab pegatan saiki Ah. regane larang. Ora jalur sapi mundul ke sapimu. Bapakmu ndi? Bapakku ning ngono kae. Balen sapi dong. Ranito. Gua pegatan aku, Mas. Pegatan ae aku. Eman. Pegat. Gua kaya lu. Ayo monggo digoyang lagi. Irama Buana. Pancene bener omonge. Mas Sapa maneh? Sapa maneh? Ngomong bola-bali Sapa ta. maneh? Gak entuk ngomong ngono kuwi ta. Terakhir tuh Mas. Heeh. Apa Mas? Apa sayang? Yes, no. Oh. Wes. Bapak Oh, yes. oke le meni oke angin di metu untune ompong. Oke. Oh, sampean ta. Remok kabeh dadi bojomu. Bandingane pengkepruki pengkeplaki. Mbak Sunduni. Ojo kaki yang cerewet. Ya, Ben. Dadi wong Ya, wedok. Ben. Ojo wani karo wong lanang. Yo mesti ae ora mbok openi, ora mbok belanjani. Wani rapi Mas, kudu tanggung jawab. Yen sayang tendang Mas, ojo moro tangan. Sano. Aku ganti tuh ora.
pokoknya